Wek guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kowe. Ayo kene gendiran. Yo. Nah, wulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia bajajit. Mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bleduk mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Hmm. Nyo. Madem buri. Oke, nyo. Wadung. Kurang pisan. Iya, nyo. Toto. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir? Dir? Kok ngelekar, Lek? Mau tak delok kaya bungah banget. Wah, setan! Wah, bakong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Woh, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetapu iku rawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setahe. Blegegeku gek sak dulita. Mel mel. Kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Ah, lah kok kerawuhan priagung-priagung? Mboten mangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya. Kakang Semar ndak tumpo tiba sepodo-podo kakang. Mung salam taklim kuwai katur ngersaning kakang Noyontoko. Angge kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kiai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng, Den. Wah, Semar hiyo selamat tekaku. Ora nemualan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepodo-podo Kakang Noyontoko. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa, bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepodo-podo. Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Noyontoko. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong? Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki, Nala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Nala Gareng ndak tompo. Ora liwat pangestuku tampan ana panakawan kula pundi nggo jimat.
dayana ning kasantosan. Ndara Werkudara, bekti kula ngatur. Yo, Ndara Garing tak tampa pangestu kutampanono. Nggih. Kula pundi? Ndara Janaka, bekti kula nggih, Den. Yo yo Ndara Garing tak tampa pangestu kutampanono. Kula pundi nggo jimat paripih? Ndara Nakula Sedewa, bekti kula kunjuk. Yo yo, Ndara Garing tak tampa. Ndara Garing tak tampa. Pangestuku tanpa nono nolo gareng nuni ge sangat anggen kau datusaken jimat dipun sekecakan angin dipun sambil lenggah wonten ing datul yo proto utawa ingkarangka dembal meriki yo yo nolo garengku yo wis ora kurang kepenak praptaku pono kawan sinun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula ngiden yo yo Petruk ndak tampa yo Petruk ndak tampa Ndara Janaka Ndara Nakula Sedewa bekti kula yo yo Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanono. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecakan anggenipun sambil lenggah. Yo yo ponokawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanono. Yo Bagong ndak tampa pangestuku tampanono. Ndara Janaka Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo Ponogawan Bagong tak tampa. Ponogawan Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala waton wonten dasar kalepatan kula upami rawipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar lelabuhan napa sing pun kula lakoni Den keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara Kakang Semar kula wonten dawuh aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sak kadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenenganing sun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel nuwun sewu kabar napa to Den? Kula kok mboten ngertos malaib. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga keparenga ana ambabarana marang punta sak kadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sak kadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sak kadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka hendrah ingkang wis witurum hasil ring samirana mri om sekar
gadung kong ngas gandanya naning griya ten kandhi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiya sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ping sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone mahasing asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake. Lah enten mronten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang Soko Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika. Utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi, gemah ripah karta tata Turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luweh-luweh ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah kawula pun boten tentrem gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngongso lan sak piturutipun
kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun kiai dene ngatasi ming sak Kiai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasi minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma kiai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungso niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 kiai nggih. Siji wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu. Angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandhaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal. Cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa. Sarta misesa dhateng para kawula menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti soma beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung soma beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya, Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono, Kiai. Sangang perkawis menika menawi dipunagem lan ditindakke kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mbancinde mbancil adan
sing cedhak ratu mangrangkul sing ado nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradisan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggaliing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso, Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Ha kok kowe meneng wae ndangku ngisro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah, nah aku ora kok. Ha nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arepa dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungsa siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh. Heeh.
Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun to, gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong e ora. Awake tak kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to, Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta babar iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya mung nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek mung Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Anak orang ana aku ya omong, anak ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi ya. Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok ya nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok dheweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mergo sinipun Prabu Darma Kusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun nglawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni, Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paring pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta, Semar Badranaya. Semar koten prayetna. Semore seko balik titiyoni titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sakti. Om Om damel kaget rausing manaipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan durna ing soko limo penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Gandhek mlekuduk suwarung gembol semorante ha wela ha wela. Ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampan ana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling rekyana Patih Sengkuni. Iya ya Semar aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Regina Pati. Bekti kula kunjuk nggih Regina Pati. Iya ya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika.
Inggih, Bapak Penemban. Oh, inggih inggih, nggih, inggih. Kula tampi, nggih, kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapak ing Saka Lima dene panjenenganipun nak Prabu ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapak Penemban. Oh, inggih syukur-syukur, nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapak Durnagi kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggir anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya nggir. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima tampan ana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Paman Pati Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nglasdewa. Durung nganti rampung le padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa, pengestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pengestuku tampan ana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa, pengestuku tampan ana ya Ponokawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pengestuku tampan ana. Gong, ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pengestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nuh ningge sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandhung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nai plakat gedhe banget.
Semar arep mbangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan yo. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Aja sak arep nambani. Aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngerami omahku kae. Oh, ngerami omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Neng saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yang tau bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam menten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah enjing anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki, mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Hah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong mlarat. Ngelmu kura ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Duna Rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ngajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhing ngurip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu. Gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula.
niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Mboten. Mula nek Begawan Duna rawuh mriki ajeng Mboyong Semar nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina, wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh. Kapanditan dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina ndandani para sata Kurawa Blaka Suta, kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula. Sampeyan mang kundur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuhun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone lole lole semo lole semo rante do welo welo lha kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan? Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik sawana ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atine Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyrek-nyrekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wis watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur. Sing marai Kurawa elek ki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki jeneng mburiku iki.
Sampeyan nek senengane kaya ngeten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik pate mengki ndak. Kula rumoso ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Bapak Pandurna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Loh, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapa Durna menika mboten lair batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal nak rudo paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke nek anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo di dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surah, Gong. Edian Gong. Gong, eh. Ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok semari. Lho. Lah kuwi seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Ndandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki ndandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu. Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa njedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapakku e. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahi kuwi iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Bagawan Duna. Cangkeme sapa wing? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa e terus sing muni ngono kuwi? Bagawan Duna. Yakin? Yakin. Kok aku nesu kok kowe ngapusi? Ora.
aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, war takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro, daripada kula wis kebacut nesubul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutagetehku, Pak. Karang Kadempel iki bumi kelahiranku. Karang Kadempel iki bumi wutagetehku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathok senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep aku iki aja kok menungso. Dewa medon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Tru. Kula to ya, kowe ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Ning sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Ning nek Semar diganggu gawe monggo menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok. Rumangsane. Iki iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan. Mulai yang mencer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Bagawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cara maksude? Dudu Semar sing dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngeleleng tenan cah iki. Nek ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa. Haah. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Bagawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Bagawan Durna. Ayo. Kowe ngecah pirang dina? Kowe ngecah apa? Ora tak ada tinggal loncat. Mati Bagawan Durna mungsuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Woi, dewek.
Bagong ora ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna. Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku mau aku nggih sam nesu ngene iki sapa-sapa ora tak basani. Tak sapa-sapa pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus urung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups bareng. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih, nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rai sondol nganggo. Ha niki mbiyen niki kulino bal-balan soal dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna, iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima, mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Kok ora iso wae. Lah kowe porak-porok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklut su wale. Maksud lu? Yen pancen garwani karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa? Mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, Gong. Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean berani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono tak? Blusuk kene nang kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampean iku cilik. Tak totke nang dindi dolan nang dindi tak totke nganti sirah tanggo sikil sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa ora ngerti ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngelek oh terus semangat le oke semangat romangsane wadake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati. Banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lagi. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mak Senut, Senut. Anggere tak anggo bengok Mak Senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh.
Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari niku mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengin dlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampean arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna, sampean teng segara ora mati, malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampean entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung, Bung pahit. Dhuwur ngambung kisor gejeng. Oh, tante. Ngawur. Ha. Munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok di. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni ora iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Businé ngupil ora? Ora, ora, ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra taun. Oh, katakan aku wis aku. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten iku anggape kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesa ora urung sampean iki mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresno karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to kaya cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Kok adol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbak aku lagi dadi rol taun iki. Ya ra apa-apa. Ya wis men. Pun mang gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarta omongke apa. Oh jenenge? Ala apa? Ah jenenge sprinter. Kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki apa?
Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Ha iki piyai mbok ngene iki. Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Lah tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Iya. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara. Apa? Jaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kualak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman, iki aleman. Terus, terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki. Le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopong. Are tak gawe angel kok ya ya men. Ha kono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ha ngono kuwi ya. Apa-apa kok njuru rangre karo wani Rodurna arti wangi, wani Rodurna arti wangi. Durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung. Aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok. Ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Angger rados wis didodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak turke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, ya matur nuwun. Terus mangge eek, nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemahe. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Aku lagi ngedoki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jero iki terus dhewe mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakale ra jamak-jamak. Lha ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ah wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora.
Kae ra senengane Roman ta, Truk. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen bagus e ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen ora takek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo. Aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke gitu. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng? Utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura, menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagong Saturnitra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir mengko aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katerman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Mir. Ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur kedaton jeluk saking gambar kula kenapit gambaran gading kadhiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngapil upacaraning prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Gong, manut dawuhing bapak, kowe karo aku kudu njaga katentreman Karang Kadempel. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajake mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa, Truk. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe. Terus petuke, ngono kira-kira Kurawa bondo kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng, perang wis siap-siap kok ya. Sangugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo, ora sah wedi karo Kurawa. Ora wira-wira antas malang-malang diputung. Ayo, ayo Reng, kowe sik tuwa dhisik. Oke, oke. Tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke. Ah!
malukon aku nemakas. Dosane ngungkuli mring sasama aja tindak walat lagi ya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petroi, sampean mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Karto marmoy. Iya, dasar Pranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing ngangkara murka, wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar Wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Kerubutan sawah dia balamu Kurawa kan maju kabeh kan ngerubut Petro. Loh kok aku sing arep perang sapa? Aku sih aku weh aku ki meng nantang ke istilahnya aku MC ne. Oh kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge ular-ular. Oh iya iya dom dhewe-dhewe wani karo-karo kamu, apamu sing tawerteni? Leno pangendamu, tak canda tak gelito dasmu, tinjau ngakirat nyawamu. Mikir kok gak tantangane. Oke, siap lah terus. Iya. Kalah, awas gue. Ura. Iki ketenterman karang ngadembel gumantung kowe aku karo gareng. Iya. Eh, sikat terus. Iya. Maju mereka, nek sampean kepengen kewirangan. Orang minggat Petruk kandung belum bilani Bagong tak katut ke itu sari mang beri kini kulo mboten wedi kali sampean. Ya.
wangun. Garing, adasar kepara nyata. Awake ming sak biting. Majune peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo. Ora gelem mulungke Semar. Karang Abang, Karang Adempel. Piye? Karang Abang, Karang Adempel. Wani mungsuh nala Garing tinjung akhirat nyawamu. Gelerang ereng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan ya aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok. Gelut Rukurawa kok kalah mirang-mirang ke Swatama kalah itu kowe aja kok Swatama Dursasana oh ya kebangetan Linantang kemunggahan kowe Linantang ora perkara kemunggahan le sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuandane ayo kan ini ora bakal tak tinggal loncat. Oh, pono kawan kuku karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange. Rasah direh. Petruk wis gelut. Heeh, aku wis gelut. Lah kowe ngapa? Ming paitan cangkem toknya apa? Ayo kowe yo mandang kaya ana sing wis sumbar. Wehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh ya, kalah cacak menang cacak. Mudar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora aturan. Sak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh, aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar.
Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyoto. Mrene are ngowo we, nglabrak wong-wong karang kadembel. Ora minggat bumi angus karang kadembel. Berarti are ngerusak karang kadembel dasar para nyoto. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo, sing gagah oke, sing digdaya oke. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsu kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau mungsu wong ringkih kaya kowe. Mungsu ya sing gagah-gagah sisan. Mungsu ya sing digdaya sisan. Mungsu kowe nggo ngopo? Dur. Ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kokon iki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling rum tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Yo. Lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau ni piye? Pecah sirahmu. Yo. Ini pecah, guys. Ini setelah tahun tak pecah, dia tak tahu bisa pecah. Ini pecah, guys. Setan lah. Ayo, kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu. Melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu, dulung ke sirahe, berarti saya kendel. Pecah siramu. Ini, guys. Woi wani banget ini, lho karuan wani. Nek aku yang muni pecah siramu, dur. Woi mesti mak teratap. Nek aku ini wong urip jelek kok. Nanti gue ngapa aku urep? Urep bentino meng nyaur, rong ewu. Esok rong ewu, sore rong ewu, tekor. Nyo. Edan. Ura edan serius ini. Ngantem mau sak pol-pol muda, nganti so pecah. Meguru karo wes selawe tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, ya tenanan bobe. Tenan! Yakin bola bokin. Sumpah. Ura bakal aku gaya-gayanya. Ini ya kuih, kuih ngantem aku siraku ora pecah, gentenan, kuih adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuih, kendel pojo kendel. Mengkari kuat-kuatan, sing sirahe empuk ya mudar sik. Nyo kewis. Wela, ngono kuih ditompora penantangku. Wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping piro? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo kene. Nyo wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok piye nyo ayo. Kuwi ngopo e? Tawa apa ngopo kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi kok piye nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iso aku iya kok nyo. Ayo are ngopo? Mburi apa piye nyo? Mburi apa mburi nyo. Padake cah kendel iki. Ayo tenan. Wis yo modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Nek pecah. Woi lah domongi kok, iki telung tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean pecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok enteng ke patiku nyok. Pecah siramu, nyok. Woi ki domongi ngayal ya, gak wis toh. Loh, uwes sih. Loh, uwes toh. Wes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan.
Wow, celeng tenan. Wow, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh iki. Yo, tak itungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek omong kira ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora. Kaget ya ora. Ha ya ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Ha kowe kaya nyanyi malah. No. Semela. Ya. Kowe kabari sik sak durunge. Ya, piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Kowe wis rasah wae. Wis. Utang loro ya rasah. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Siap. Woi, gebeget. Wes, wes. Akhire meng semono. Wah. Ayo, mbok ping limongkas. Ta. Yo. Mati jenengan kuwi bocah cilik kowe. Woi, guyon kowe. Woi, guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene gendran. Yo. Nah. Ulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Ya dia banjir. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bleduk mlayu rono. Yo. Pisan to lagian? Hmm. Nyo. Madem buri. Oke, nyo. Wadung. Kurang pisan. Yo, nyo. Tata. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Dir. Kok ngelekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Woh, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Le. Ayo mundur, ayo. Ngapa ya kok ngendelik kan? Sing ngetampe kuwi apa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa aku dene iso mikir ne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok kon ngrampok utawa kok ngrusak kana kedhepe iki, kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana nak bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Wong ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku iki nek nesu tanggaku geger pitike tak bledhiki kabeh. Kodhe aku mbok udu, pak bledhek kabeh bleh kabeh.
Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wong e klakoni ta omong e. Iya, aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Are lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang kadempul iki ora duwe salah ora dilupuk karo Gunung Sina. Durna arep boyong Semar kok wong karang arep dikaturke dosane karo kowe piye? Hm? Karepmu piye? Iya. Aga wae glugu bareng. Arep tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Wis aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syaraté. Syaraté apa? Kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lu gak ngisar. Nggih. Sengkuni dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok ketok apane jepitane? Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masak kula nyanyi. Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo karo gawe nyanyi, mentok mentok tak kandhani kok anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowa. Nggih, nggih, nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok, mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek, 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 ganti bebek. Bebek atau sekali, ngono wis. Bebek, bebek aduh sekali. Kowe nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wes nadane sak karemu. Bebek, bebek. Anggere meneng buandem watu wae. Aduh sekali mung nututi sabun wangi-wangi eneng kandang wae. Dik Patih sadar insap sampean ki Patih bebak bebek ngisen-isen ki Pati yang ratu, gong binatang kok nih jalan nyanyi bebek adus kali saya pilih dewe. Jalan boten. Bebek, bebek adus kali. Bepate, kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem deh Pak, sampai niku piyayi luhur wong nomor loro teng negara Ngastina wong sana Kristina kita ini mbah sal kabe karo sampean kok bebek-bebek sampean aja namun kaya ngaten tadi Pak. Bebek, bebek
Oh, manjan kandang-kandang yang ngayal. Bebek! Bebek! Bagong isa-isa. Kang Duno, pripane Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak mental cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikul lan Pandya Bedhari Durga wonten dandang mangwuri. Mangga, mangga Pate. Semare koden prayetno semuriris semuriris eko balik ong ong titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ong Petro dalem pak barang kadempel wis padhang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Siluwandarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Siluwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Jagat Dewa Badur ya jagat Pangestunggal. Paraguto. Hehehe, wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi. Nyaket ning datur ya Projeng Mandura. Oh, gunawalan panampi kula. Sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula jemadung dawuh. Badhe wonten mari damel menapa, Diwaji? Kakang Praguto, wonten timbalan jroning kedaton Mandura. Isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan Sira Kakang Patih. Inggih. Mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Praguto bebareng Paduka miji dhateng abdipun Praguto. Ngene. Tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangguing Karna. Nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yai Prabu Darawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yungne bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wondene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap dumune Yai Prabu Darawati nganti kalampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewa dina ingga seprike jeneng ingsun durung jengkar saka kedhatoning Mandura. Lah
menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe periksa menapa ta wigatosipun Kiai Semarang ini pun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampahi iki sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng kakang abdi pun Prakuto ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumuntun sak mangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kiai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdi pun Prakuto lha kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika iki saking Paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kusik. Ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat rat pramudita ingkang sinebut tiyang agung iki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayaran prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming pono kawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang tiyang agung Baladewa, rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widhekake apa wigatine? Ora kok priyayi-priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Nuwun mawon lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami mriksa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika Dewa Ngejawantah. Cobita kula aturi menggali. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke pandhawa menika dados tiyang kalukeng rat. Jayeng Bawono, sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiang-tiang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Samun malih ta wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana mboten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepingin ngampiraken lan Pandhawa sepados dedunung wonten ing gubukipun. Menika tegas Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat mantasaning titah. Unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Giri menika gunung lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegeri ala ning janjane menika nika ya iso duwe petingan dewi-dewi menika saged rasa dadak mejang pulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Durawati, kadang-kadang para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkara ning Baladewa. Kuwi dudu perkara ning Baladewa. Aku gelem nampa pengantikaning Semar, ning yen Semar sowan ana negara Mandura, mergo derajate Baladewa. Kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuto. Rekat lampahe ngloto tanpa ndara prateng sukune ngarga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos mari persami mbal wacana. Kasarusahanipun iki lho apik truk kantong bola ingkang dumrojok tanpa apan ngatur kagiat kang samya mulat. Oh
Setiwo stiti nenggalani uro pamuk pamuknya tigang bolok ngong ngelingono sang iwang budowoko Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo, Petruk tak tampa rawuh pangestuku ta manuna. Nggih, sangat anggen kalih ndadosaken jimat. Sumangga pangak bodran damar sasi Praptawu ing negara Mandura. Petruk, gage matur. Purwa madilan wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Yo. Kula dipun utus dening Bapak Semar. Gandeng sak mangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawuhipun Sri Nata Agung ing Dorowati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan sing isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. Siji Ratu Dorowati, loro Nalindra Mandura. Nelasuan kula sanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala laning penggali dinten sak mangke sareng sak lampah kula terdak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kiai Semar bapak kula nggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Breking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parengga inggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi. Petruk, dalem. Sadurunge aku prapta nang Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakon kanthi pertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gumathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta nang Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunono Windanono aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho tegesipun apa panjenengan boten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Mboten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Durawati rawuh mriku niku gampil mengkira panjenengan pirsa piyambak. Meniku panjenengan pirsa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang suku kuwi tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta, nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula meksa panjenengan nek ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren ngono niki. Nek sampean gelem tek rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Mboten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak, dasar lan alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku, perkarane napa kula tak matur bapak. Mboten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Mboten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliyo dina iki kowe, Truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
sewu. Kula badhe munjuk atur diwaji. Yo Prabu Tomi. Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika, kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi bolaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ingkang boten nate mengeng dhateng anggrang-gring kautaman lan boten nate tumindak ingkang boten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi pati kok rasa kula gelo. Kusira gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyoro wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Neng kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Loh, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajake kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadahi pambekan ing kados mekaten menika? Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo, ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira, Cobi? Nek ditanding karo ponokawan gini momong sampeyan teng Widara Kandang sikil dinggo sira-sira dinggo sikil saniki diatri rawuh wonten Karang Kadempel mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika, wah lah kok ngilang-ilang kale dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu kurma. Wah, Pragoto, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel latiku ning tenemune bareng kowe iso ngelingake kalon panjenengan ingsun. Yo. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badranaya, Pragoto. Wonten dawuh. Titian kowe iki aipus padha ento cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Nggih yo, Pragoto. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ampun api adhiuru. Marmanipun rika langgan sak mangke kakang kula timbali supados rawuh wonten ning Bale Marti Undo. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njagang sanipun Kakang Narada. Bab menapa? Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggih pun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara garaning kayiwangan menika kakang. Lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken? Menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi? Wong nyatanipun piyambakipun menika mboten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tata lair mboten ganggu kalian kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula. Leripun krana hawa panas ingkang sumundhul ing awiyat
akarya goro garaning kayiwangan mlenging saking menika titah pujangga ingkang sampun wantun damel goro garaning kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa bidana saking ulun gagang alah talah nyat langen ing kalangguan agar pandan moncar om tinon ler kagunang sorong-soro tetan padang kasolan bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga dereng dangu samo imbal wacana katrenjuh sawaning pandya benari durga karya cing kang samya mulat Andi tokan dari wang seting jomundang Kuto Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang Durga Permanyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan Nyuwun pangapunten pukulun Awrat tinangi sang dinipun Begawan Durna Dona lika semono prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widyaken bilih gagal anggenipun badhe amboyong Semar. Krana sak mangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumuntun nyuwun tulung dhateng kula supados. Sak mangke saged to njugaraken Semar anggenipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Betari Durga. Banjur wigatine kita sawana ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Adi Bukulun. Samangke sepatus ngemotaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sanegari Ngamarta. Pukulun jagat menika kedah adil. Wonten ala, wonten becik, ana padhang, ana peteng. Menawi mangke titah sanegari Ngamarta menika dipun damel padhang sedayanipun kanipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula pukulun latri penggalih dhateng kula pukulun. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel yen bisa bakal dak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya ngene bakal bangun jiwa yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi ingkang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya pandhi menika meninggih kula monggo kula dherekaken Eh, serasa dadak melu-melu. Mengko mundak orang mangan nangkane gabul pulute, kita ngerti. Kekuatan yang Kakang Ismaya yang itu nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kulun. Ditonton wae saka kadohan. Es, bapakmu ki pancen ngono kae yang ngres disuwitani utawa disuwani derga. Alah banjur malik paningali. Monggo pulutipun titip priksa yo karo aku Bathara Indra. Oh,
ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel. Ing cipta ora ono kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar. Aku go prapto ning Karang Kadempel. Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kelon panjenengan ingsun prapto ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu, sinuwun. Syukur dene sampun sami keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ah, amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu, mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi ndadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak Pandhawa. Menika gangsal cacahipun. Mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang. Jumangkahaken suku ngrembihaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut. Tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggraita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dume Pandhawa sakniki wis apik, dume Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Hah. Pandhawa menika mangres sagung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwe-luwe. Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa ta sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan iku duwe kewajiban maranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan ya duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe maranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken panjenengan nanyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sak mangke kedah kula mutaken. Mengguno Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil makmur warata tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Miat tangan ing kalangguan aklar pandan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan padhang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos parsa mbial wacana ingkang setumyup saking dirgantun kiwah pikulon jati murti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae. Sesuai
Eko ten mrayitno semuriris semuriris eko balik titioni gondoyoni ing kakang ismoyaku ingkang mrapta ning karang kadempel manik moyo lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning karang kadempel apan keporo nyoto aku mrapta ning karang kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang kakang Semar ngelikke sing kepiye kakang ismoyo pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah aja ngawu gawar ngawur kowe aku ora duwe niat ngingerke blating panembah buktine kabeh kawula sak karang kadempel nalindra ngamarta ndurawati lan mandura mbok dawuh supaya prapta ning karang kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar kakang ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek nduwe pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangeten kowe lali karo jejermu apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing akarya jagat ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci kuwi kabeh ora luput kuwi kabeh bener mergo kapercayan kuwi merdika dadi aja mbok peksa aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya ing aja-aja para titah ing aja-aja para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru kowe aja ngawu gawar ngawur kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar golek-golek keluputane Ismaya kowe iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru apa mbok anggap aku ora ngerti kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe nek jane karepmu iso didandani ning mergo nggonmu tansah keblithok marang Betari Durga ya permoni wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala dewa sing bener iso digawe luput iya apa ora Kyai Semar lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun manik moyo malah tedak unyang Madyapada lho iki Iwang Pikulun jati mesti kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar ampun do kuwatir guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku ning jane ora karepe guru dhewe niki enten sing bebujuk enten sing ndombani ya Betari Durga niku lho panjenengan Betari Durga nggih mula sampeyan kudu sing ati-ati kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya para nalindra nalindra ngamarta ndarawati mandura lan kabeh kawula sak karang kadempel sak pirangan negari ngamarta kanugrahane wis iso digayo niku biasane pacobane cepak mula kudu padha tata-tata ndara dong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan semene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboya ana niat bangun jiwa uga becik nanging
Gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga. Goleki kluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamutahing Batari Durga. Mongso borong permoni ketapno wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandiki Kakang Ismaya. Aku tak bali marang kayangan Wadya Batari Durga. Oh. Ah. Jaramaya wonten dawuh. Mindo gawe ndak sambat tekan Kayiwangan. Tinemune wong pekulon Bathara Guru ora bisa ngalake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Mergo gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sedika ngestahaken dawuh. Deme kaya ngene kok. Iki hawane saya anget, saya anget. Tur mambu menyan. Hawa. Heeh. Oh, nemen ngopo menawa? Ora perlu sedo ten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. 20 ora. Kowe ngentut to? Hoi hoi ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko le. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula to ngapa nulis apa to apa? Cangkem iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dos-dos ya di angen ya ora masalah. Men supaya cangkem iki obah nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok, Tru. Oh. Perhatian. Aduh. Aduh. Tru. Aduh. Dasku puyer banget, Tru. Lah ngopo? Puyer wae. Wis. Wis, Tru. Sirahku buyer nan yakin sumpah. Buyer tenan sirahku, Tru. Ah! Ah! Oi! Wah, apa cakai? Wah! Den, ketiwasan dara. Iya, Petro. Bener ngendikane bapak. Nek, Karang Kadempel aja ngonten godho sing gedhe. Lah nek mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le.
Eling ya, Nak. Eling kok, Cak Bagus. Iki masmu. Iki masmu Petruk, Gong. Ini kaya ngatri meripate putih kabeh. Pripun, Ndara? Wah, weneng sing kang slupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngelang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Wah. Ah. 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 Oh. Ah. Wah. Ah. Pak. Guh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ha. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Oh ya. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Lek mari ora le. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Ku ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Iso diantel ora. Kowe iki sadar to, nek ireng-irenge wis nang tengah. Kuwi mari. Ana ireng-irenge nang pinggir iki berarti wis turu. Oh. Padan. Kok kabeh mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Heeh. Selamat saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo yo. Nyak dhewe ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ha iya. Udus. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Rasah ginetke rupane Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai to. Hm? Santai to. Iya. Udus. Ah. Aduh, aku ora apal lho. Dra. Aku ketemu dong tok kabari. Apa nih? Coba mantrane. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Heeh. Jo diingetke. Ingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwono selamat. Selamat nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono, Teguh. Aduh. Teguh selamat. Waduh. Teguh Yuwono selamat saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh.
Rega Yuwono, selamat, selamat nenggone Yuwono. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwono selamat, selamat saka sane Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka sane Gusti. Dan nyunggi gentrong. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Dabalke, Gong. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersane. Rono. Ngembruki ora. Wus. Ngopo iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin supaya aku ora mentolo kok ndelake. Kaya ngopo wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwono samlep. Oh ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwono samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwono slamet. Teguh Yuwono selamat-selamat sekolah sana Gusti. Teguh Yuwono selamat-selamat sekolah Gusti. Mutar. Mata ya kau sana. Nyandungi. Apa, Gong? Mbok ae medani-medani apa ana jurga kowe? Lah anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka wali-wali. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka wali-wali. Gong, mati pisan. Arta buang kok ngantel ya, Truk. Dungane dhewe sa. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono sang. Teguh Yuwono. Teguh Yuwono. Ngerusui wong ngomong. Cokot sisan. Mati mplok. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Omato usungnya apa ya? Aja! Nggo dolanane suwe-suweng. Lumayan. Udus. Wedan. Ah.
Yuna selamat. Selamat seke kersaning Teguh. Teguh Yuna selamat. Meng ditilik iki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Meng ditilik iki kok. Teguh Yuna selamat. Tak bawake jeruk barang maneh lek ora entuk. Teguh Yuna selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ngapa, Kong? Medine loro. Apa? Wah, domong kok. Eh, diantro asli. Kowe ngono medani sing tak buka mata. Wah. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Eh, hagine mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Ki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, lho. Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora wae. Eng ing. Bagong cahitan ora usunane kok ora. Bagong senengane ora sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuna selamat-selamat saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tane reget ta. Ayo diathongke. Takira apa ae? Wah, badut Bagong kira. Warakudara Jaramaya ya uranggo bali balamu aja takon dosa gecek ndasmu ah gaglak rasa dadak cangcing cung rasa dadak werna-werna bali ora balamu jak bali kabeh bergasaan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene aja ganggu gawe sanak sedulur pepundanku sing do lenggah eneng ngawu mboto baturna kene ganggu gawe konangan aku kumbala geni nyuwun pamit bali. Somadang jagatuk mungum-mungum sak pucak ing bukir marbak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Thank you.
Iwet Purwo Madya Wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara. Yo. Slamet wilujeng. Kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng. Kula warga mliki uga ugi pinaringan wilujeng. Donga dinunga sedaya nampiya berkahing Wang Mahanasa. Wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Yo Semar. Purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca. Namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mila kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon. Mbok menawa Gusti ngeparengaken sang benjang saged topi nanggih malih, Ndara.